Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita mau mancing tengah coy. Ya nyoba-nyoba aja lah. Dolan-dolan, iseng-iseng lah. Iya ini mang. Mudah-mudahan dukung lah. Dengar yang dibaca lagi. Cerita buat dongeng anak-anaknya nanti. Guys, kita mau jalan-jalan. Yo. Anaknya biasanya celono. Biasa aku ini kadang-kadang menarik bengit deh, ngelap pecah. Boleh lap kado karena celana. Sing cepat. Basing mang? Hah? Basing? Bingung. Saya juga nggak tahu arah-arahnya mana. Ya. Oh. Guys, hangat guys. Kak. Ngapa? Wis seneng-seneng arep to? Aku penak nang tengah. Nang arep ngengko lek wis. Wah banyak nih, bening tenan, bening jauh. Apa nih? Oh iya. Sing biasa nih gue mancing kayak neng gini gini. Iki. Kene kilo, neng kene kilo, wes kena kape. Iya. Piro kan iki? Regane piro? Dadi ra jebak apine. Iki katoke sapa iki? Abangmu ta? Oh. Abangmu keri iki. Tap oli, wes. Atau iso apa iki? Komen tulung komen nang isor kene. Tulis atau iso apa? Strike lagi, strike.
gantian ngetes. Oh, senangin. Mantap guys. Kuda besi. Kuda jarang orang ini.